Sugeng injing, Mbak. Inggih, sugeng injing. Daleme pundi, Mbak? Injih tepangaken nami kula ning rutin. Nggih. Kula saking Musikan. Oh, tebih nggih. Injih. Nggih, Mbak Rutin saking Musikan. Mboten tanglet malih. Mboten pun sampun. Kula tanglet. kagungan garwa munan. Wonten tanglet. Garwane pundi? Lah niki kula betatan tenten mriki. Nembang napa, Mbak? Mas kamu dijualkan. Nembang napa? Kula paringi gelo kemawon, nggih. Lho, siap, Pak. Nggih. Sugeng tinepangan nggih, Mbak, kali grupe niki, mriki niki. Ngapunten, Mbak, grupe sing ngeten niki, Mbak. Pokoke payu ngene, Mbak. Langi grubyak-grubyuk. Napa malih cakmet niki? Sangen. Ngene sapa samben. Lho aja ngono, Cak, dikira temen. Padahal ya temen sih. Adine. Tibae ya bener wong-wong enek Cak Slamet iku ngelek. Lah iya. Isok kinter kono kene lho. Yo bersama Mbak Rutin gelo. Gelah. Ini tadi A. Ini tadi menikah. Ada foto musik, ada Cahyo Audio, ada Google Production. Matur suwun dumateng sedherek masyarakat Dusun Sabirjo. Lanjut nopo sampun? Lanjut, Mbak. Enak. Gani yo. Siap-siap Cak Wanti ya. Koyok ngene lakon bersama Rutin Agilaras dan Audio Siki Production foto musik.
Kesatian aku menurut diri Ada cak bondo ayo. Hai ngono lho Mas. Nggih, Mbak. Suarane penak. Ayo Mas, siap ya Mas ya. Nggih, siap. Jamu nih. Pakai kecap. Koyo ngene Inje matur sembah. Sami-sami Mbak.